Sidem tan permatan ana sabhawane warang alise tan kabar sambung suarane gong solo panata kang kaburu kanthi pratandha polos duwung lebeng camewa para putra kang sampeyan upaya mugitan sampeyan gira wilir ing sambi kala setunggal punapa loh jagat lo jagat kalau jagat bantara ning jagat dipun dadi jimat sesuai nggih menika risang bapa anggenipun ana wong mirsani Gusti Kang Maha Kawasa Rahayu ning para putra kang sami mangku karya mugitan samanggih rahayu bebasane to jarene nek ana sekolah saka etan ayo ditolak bali pangetan sekolah saka kuwana ayo ditolak bali mengkono sekolah ayo ditolak bali mengawas saka kita ayo bali yo mengidul uri-uri budaya Jawi uri-uri budaya Jawi yang kapan wonten laladan purwa dadi grobokan ana gandaro mangambar ngabar nganti ngebahi jroning Pantawa ingkang dipunasta dening Risang Bapa mandeng pucuk ing grana menengaken cipta mrika rasane Gusti Kang Maha Kawasa goblok kering pecuk sama di masa naweta botesoken kornetane kang goro-goro kornetane kang goro-goro ya kornetane kang giri-giri sang-sangen sarta getering kayangan Surananda kang bisa nutuping babaning hawa saka jagat jagat bantaran jagat aku dadi jimat iya
Hey,